Ya terserah. Prigel tak totok. Bu, prigel kari dhewe Bu penak. Bar cacah. Prigel kok pegang kari dhewe. Heeh. Iki tak totone. Oke, Bos. Tangane lho. Notoe tangane mau gandeng gak apa aja mau angkat. Kapok gak leh. Ora leh. Yo gandenge. Tangane Iki Bu. lho tangane. Temanten kekalih tumuju wonten ing sanggar palenggahan Rama Ibu kula nyuwun donga pangestu. Biyung. Rama biyung kula nyuwun donga pangestu Rama. Rama nyuwun pandungane Rama. Op. Kok nangis sih piye to? Kok dadi mantan kok nangis sih lho. Lah kowe kok urung sugeng mertua kok nangis. Sing wedok ayu sing lanang epilepsi. Ora Mas. Mas. Kuwi nangisé krana ngono lho paling gek. Ora ngono nek wis manteni ya nangis ning mertua gak tepuk. Mergo nempel aku nangis. Nyapa? Gak iso kelaksanan. Alah. Bu, iki ya Cuma umpama. nangis tok. Iki umpama. Lah lho, mencari umpama pokoknya rasane tenanan tebal. Ora tak gaya lisan. Memiliki. Awakmu ngrabi prigel gak mungkin, Bu. Ngono. Ora mungkin. Ora mungkin terakhir bawar cebol gak yo lintang Lah, lho cebol lek wis. Lah, Ayo tak ayo. ayo. Ora ngono Mas. Pripun, Mbak? Wong-wong kayak mesti batin ngene. Umpama awake dhewe dadi mantan ya Mas ya. Mbak Ya, Prigel. Mbak Prigel kok nyangkeng kiri ngono. Ngono. Weh, aku koyo Lah kire wong ngadeg. Lah kire ning isor melet to. kene buldog. Buldog kan iso ngadeg barang. Ayo Mas Ateng ya, Yo. gajah Prigel ya. Gak Ya. bisa gede ya. Harimau nang. Aku mencolot. Ora. Ping dhuwurmu. Turu ae. Ya wis dhisik aku tak ngeri dhewe. Ya, jangan lupa. Gak iso Mas, enek jarike. Gak kena, aku ge jare Mas, gak iso. Lah jare kon mencolot. bokon melompat ki lho. Lato-latone pas sing guri Mas Ari, mak tetak. Pas Mbak, jinjet nek. ora sikile sing melangkah dhisik. Lah piye? Tangane dikek ning ngarep. Ndase Ndase iki mlungker ning ngarep mak glubuk. Oh iya. Ora ngono lho, Mbak. ngene. Oh iya, sorry. Ya Nek sing guri nyambuk ndok. Lah kok ngene pas ndok iki lho. Yang pas ndok gak Mas? Alah paku pepines iki ya macet mesti. Dang. Iso aku, iso. Tangane dhisik ya Mas. Oh, tangane sik. Ya. Enek. Ya. Terus Sirah. Sirahe maju. Sirah bahasa Jawa apa? sirahku Maju. maju. Oh, sirah Kepala. maju. Nah, bune silet. Pok, jane ora berubah apa pito wis iso jadi gawe Bu, barang ora berubah iki to, jan- Pok. Banget anu jalan. Bum, atraksi. Iki aku silet kedambu Mbak Prigel. Yes. Mbak, Aku langsung ae. Tepuk tangannya Pak. Iya, ya iki lho. Lagi iki silet kedambu Mbak Prigel. Das. Biasanya bojoku Langsung ngambu. ae langsung. Tangane langsung sirah. Aja ngambu silit e, pupuk. Wis kita terus ning Gak, kok gak, bar mau- malah bener dendam ning Mau mambu. Nah, wis saiki ayo Lah mau kepentingan prigel kok. ning brungum. Ya, kepentingan Gak, ya. gak, wis, Ayo. wis. Es ya. Mas Puput. Dalem Mbak Prigel. Alhamdulillah sonten menika awake dhewe raga Samboya Putra Aku tukang Kadungala konten, wis. Dawuh. Inggih. Wonten dalemipun itu, dalam Mas? acara tasyakuran Bapak Amang pribadi nggih leres nggih. Alhamdulillah ditungake ya Mas. Ditungake Mbak Prigel. Tuku roti ning Kediri. Cakep. Bapak Amang pribadi mugi-mugi lancar rezeki. Masuk. Lah, Iki lho. tuku roti ning Batu. Asik, iki Ah, cakep iki. Bapak Amang pribadi mugi-mugi sehat selalu. Iya, iki lho bagus La, la, sekali. la, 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 Iki aku la. makan varian sik gak iso iki aku sikan. Utekku jek bundel iki Mbak Prigel ya. Ya utekmu ra mbok gawa. Gak tak gawa, tak gawa kok teng terentek. Tuku roti cacahe telu. Nggih Mbak Prigel. Bapak Amang pribadi niki pupuk nyuwun sangu. Nggih 500 Dito. mawon, Pak. Mbak, 500 kemawon. Mbak. Nggih, nggih. Lah niki Omongi, lho. wong endi to wong iki? Wong sing Menika. ganteng, Bu. Nah. Wong Di- gantungan.
Wes Ora tak kiremene Bu lek wong kuwi. Sing ndi ta, Mas? aku dhewe karo Mbak pokoknya jempol. Aku dhewe yo ora. Lah kan Mang wis. Wah, wis sing ganteng dhewe kae lah. Kalau Kang Budi. Kae lho. Tapi ini kok sing Sing brengose kandel nih kok. Nggih. Sak sandinge sandinge. Oh sandinge. Janjian nang brengose kaya jagang Vespa lho, Mbak. Jogang Vespamu iki. Awalane kok sampean mang 5 juta. Kaya Heeh. gapura kecamatan kok ya. Lagi lah. Nggih, Dadi Pak lagi Amang lah. pribadi nyuwun sewu mbok bilih panjenengan mboten keberatan ya Mas. Nggih, Mbak Prigel. Iki diaturi tindak panggung. Tindak panggung, Bapak. Setuju nggih? Setuju. Alhamdulillah. Ayo daku. Pak Amang pribadi dan juga istri. Nggih. Pripun? Monggo Bapak. Nggih. Oh, Monggo kalih ibune anu. Bu Susi. Istrinya ndak ikut. Oh iya. Bu Susi. Saya yang jadi istrimu hari ini ya, Pak. Bapak Anam sinten Mbak Prigel? Amang pribadi. Anam pribadi. Anam. Kan engko duwite karo Mbak Prigel, mergo ibuke tasik tegriya. Oh, nggih. Monggo Bapak Sementara Anam. saya yang jadi istrinya Bapak Pak Amang. Anam monggo. Monggo, Pak Amang. Oke. Ya. Monggo mriki. Nyanyi kalih Mbak Prigel. Bapak. Enggal mriki. Monggo nyanyi. Bapak Amang. Kali betaya trop nggih. Nggih, menika saking beliau Bapak anak pribadi. Bapak Masya Anam pribadi. Nggih. Allah. Bapak Panjak wis. datang mriki. Kalih Mbak Prigel. Ya. Terima kasih Pak Amang. Semoga jenengan sehat selalu nggih. Langsung mawon jenengan arep nyanyi po nyawer. Nggih, lha niki Nyawer. nyanyi napa nyawer? Nyawer. Lagune napa Pak Amang? Vitamin bolo. Heh? Citaning bolo. Vitamin bolo. Entri bolo. Tak Ita critani. oh, lagu ngendi ke? Banyuwangi ke to, Mbak? Niku lho, tak critani bolo. Lha iki lho, tak critani kok bolo. Lha iki. Kawitaning to bolo ya lho. Tak critani kok bolo. Iya. Oke. Aku bantunan ya, Mbak. Aku tak buka. Nyapa? Cincinku mesti mbok rampas. Nggih, Bapak Anam. Pesampun didongaaken mugi-mugi rezekine panjenengan lancar gangsal binatang sunggal punapa. Heeh, sawise nanggap jaranan raga niki, Pak, rezekine sampean lancar ngalir kaya ilining banyu. Amin. Mengene sampun lancar gangsal mboten alangas tunggal punapa nanggap malih raga Sambaya Putra. Pun tenang ora kali panjenengan Benjing. 20. Mbak Benjing. Bukti benjing nanggap malih niki Bapak Anam. Minggu. Kali raga musik nggih. Minggu niki. Nah, besok. Besok niku saged mengke didom. Kula mboten katut to, Pak. Wayange didom. Panggah katut. Oh, lek ra katut tak dongane udan deres. Ben. Didom wayange. Ning kene karo ning kono. Aku ning kene, Bu. Aku tak ning kene. Aku jelas ning kene. Wis atek ben melok ning kono ning keduk kono ngono. Pun supe kalih campur sari laras raga Sambaya Putra. Nggih wonten Bapak. Nggih. Kagem menyenengaken tiyang sepah-sepah. Nggih wonten tayub laras raga Sambaya Putra. Nggih wonten. Sedaya saged ngakoni niki. Nggih, tayub nggih saged Pak Pri nggih. Heeh, tretek. Pripun iki? Nggih, iki gremet-gremet ya, Pak. Kula jenengan mboten saged nyanyi. Nggih ora apa-apa. Sing penting ganteng. Ya. Joget siap. Rogo Samboyo. Ora saya isin Pak kali kula mawon ya. Hey! Rogo Samboyo. Pelangi audio. Oke, siap.
Di sini dulu. Lagu yang kedua. Berkabar ya Mbak Ama. Lagu yang kedua lagunya apa? Deno Mas Deno. Oh Deno. Oke. Mas Agus Deno. Oh niku toh? Ora Deno. Sayangku Pak Amangku sing bagus dhewe. Ngono lek nyanyi ya. Kok malah aku gak payu ya Pak ya? Enggak no, ya kudu nyanyi no. Jadi lagunya apa? Saiki apa sesuk? Mbak Prigel dulu ya. Oke. Ngisi gerak. Kok mantan kok Pak? Oh komandan. Iya. Terima kasih ya Pak Amang. Sehat selalu, lancar rezekinya. Ya. Amin. Ayo Pak, maju dulu Pak. Pelangi Audio, terima kasih. Robot Pak Amangku sing bagus dhewe urana apa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus akan kayangan krungu suaramu suara tangismu ya ora bakal cukup lautan masih mungkin rendah ayumu kaya widodari Masya entek gedene rasa tresnaku sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Roskeki bersama Bapak Amang. Terima kasih, sehat selalu. Alhamdulillah. Bungaku nembus akan kayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan masih mungkin rendah ayumu kaya widodari mungkin iso antek
Yuk persiapan. Barongan moto beling Rini yo tak kepiling. Barongan moto beling Rini yo tak kepiling. Osa setur la kewer setur la kewer persiapan Paradise aku Samboyo Iya. Putra Siap. ayo dong nyasok matur sepeda oke Kalau duitnya orang tetek kaya. nyumpur berkah barokah buat Pak Amang pribadi, terima kasih, amin alhamdulillah. Matur sembah nuwun Lagi apa sudah Pak Amang? Inggih. Oh tidak ganggu. Awak gitu. dhewe seneng yo ngene iki Mas. Tenan. Oh 2 lagu Mas aja. Heri Jan Sowan. Oke lanjut nanti lagi ya. Bapak Amang terima kasih berkah barokah, Terima semoga diberi kasih. kesehatan panjang umur selalu Amin, ya dalam Rabbal lindungan Allah Alamin. Subhanahu wa taala. Inggih. Allahumma amin. Yuk. Amin ya robbal alamin. Mas Puput. Dalem Mbak Brigel. Pak Amang luar biasa yo. Wis Amin, ganteng. tenan. Wis ganteng. Dermawan jol. Apa naluman? Nyoh nyoh terus sayang dengan pekerja seni. Tenan peh jan ro apa jeneng wong iki menyatu dan seneng tenan karo wong seni. Iya. Terima kasih ya Pak Amang. Ampun, Mbak Brigel. Ampun kapok nimbali kula dan Langkah Rogo rombongan Samboyo. Rogo Samboyo Putra. Ya. Didongake Mbak Brigel nggih. Ya. Heeh, mugi-mugi rezekine Bapak Anam lancar. Amin. Terus barokah. Amin. Lancar kaya ilining banyu. Amin. Mugi-mugi keluargane dadi keluarga yang sakinah mawaddah Amin. warahmah. Diberi Allahumma. kesehatan. Amin, ya. Amin. Kita lanjut nanti Oh lagi gitu. ya Mas. Nggih, Mbak Brigel panjenengan istirahat rumiyin. Oke. Niki dilanjutaken bandengane ditokke Mas karo kewan alas Nggih, Mas Hendro. wajibipun Oke. kewan alas dipun Oh. peragan yuk.